Sadar ora kowe? Bareng kowe dadi sprene aku isih mlangkring nang watu sprene. Nggre bokonge sisik kena banyu mak nyes. Nyes enak banget ya. Aku wis dolan-dolan ngepit, kowe iki urung lair, Bol. Adi aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Kae do keplok apa, Truk? Seneng karo omonganmu. Omong ngono kon ngijoli dhuwit wae. Oh ya. Baladewa, Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit, kowe iki urung lair, Bol. Adi aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Kae do keplok apa, Truk? Seneng karo omonganmu. Omong ngono kon ngijoli dhuwit wae. Oh ya. Ngijoli dhuwit wae ora. Keploki nek ora ana apa-apane percuma. Sadar ora kowe? Hah? Walah, Baladewa, Baladewa. Barang saiki kowe nganggo mekutha, kowe nganggo bintang nang pundak, kowe nganggo derajat pangkat blas, kowe ora ngajari wong-wong sing kaya aku ngene iki. Kowe ora kelingan uripmu mbiyen endi? Uripmu nang Widara Kandang, kowe dititipke karo Demang Sagopa karo bapakmu Prabu Basudewa. Mergo jaman semana war dipateni karo Kangsa. Ah ngerti kaya ngono mbiyen tak keke Kangsa men modar. Kowe iki ya mbiyen wong desa. Bareng saiki lungguh kursi sithik kowe glelengmu ra mekakat. Mbok sadar. Sadar ora kowe jaman semana ki ora nggon aku gong aku goleke wong 40. Kok nyoblos aku kabeh pokoke. Kowe njaluk apa engko tak turuti. Kowe omong sok kene iki dideki toilet. Sok kene iki diaspal. Sadar ora kowe? Bareng kowe dadi sprene aku isih mlangkring nang watu sprene. Nggre bokonge sisik kena banyu mak nyes. Nyes enak banget. Kok nyoblos aku kabeh pokoke. Kowe njaluk apa engko tak turuti. Kowe omong sok kene iki dideki toilet. Sok kene iki diaspal. Sadar ora kowe? Bareng kowe dadi sprene aku isih mlangkring nang watu sprene. Nggre bokonge sisik kena banyu mak nyes. Nyes. Nyes enak banget ya. Enak. Saya nek esuk kae luar biasa rasane. Ha iya. Hah? Mula sampean iku kudune sadar ora sampean ae dhewe. Sampean ngunek-unekke kula kewirangan. Kewirangan asli. Saiki arep ngapa? Taunana Windanana. Bagong ora bakal mundur yen to dikon bali. Bareng apa jenenge kuwi? Dar kowe ora. Truk, nah aku rada kami sosolan gedhek cengele, Truk. Oh iya. Saiki kulino nek ngomong iso gedhek tek ora lancar. Oh iya. Mula untuk dina iki nganti sing jenenge akon bali Bagong truk taunana Windanana. Ora gelem mulih. Ora bakal aku omong karo Bapak Semar. Nek para penjor kepai ora nggawa pustaka Jamus Kelima Sada, ora bakal bali. Ambok pepalange aja kok wujud menungso cengel aja ndas. Oh ya. Nek ndas edan aku ya ya. Taunana Windanana nadan dewa mudhun ning jagat dadi pepalange Bagong rawe-rawe tatat. Truk. Rawe tat tarandas malang-malang tak putung tetep bakal tak lakoni. Lho, kowe nantang karo Baladewa? Apa kira-kira wani karo Baladewa? Oke, perkara wani dan ora iki Truk. Wani karo ora iki kowe. Oh, aku kok piye kuwi? Aku wis nganu wis guluku wis lara ya, Truk. Nganggo bengok-bengok ngerti kowe lho ta. Nek dirokoki ra ilang iki. Oh.
Njaluk ora. Kari loro nggo nang mulih. Oh iya. Wah, ngirit banget iki. Nun sewu. Kula sing dadi wakile. Blas iki jajane iki rembukan apa to iki? Iki rembukan kok genti-genten iki piye karepe? Lah karena mung suwe wong loro kok, Mas. Dadi aku kudu genti-genten. Ngene, pripun? Tak gawe sayembara napa? Sapa sing cilik gedene saka kulit ati dalem ora dewa? Menang ya pustaka Jamus Lima Soto. Nun. Sapa sing cilik gedene saka kulit ati dalem Baladewa? Menang boyong pustaka Jamus Lima Soto. Muni piye, Tru? Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadidyaning Baladewa menang boyong pustaka Jamus Lima Soto. Tandingi, Tru. Semangkean. Aja di gawe sayembara, awak dhewe yang gawe sayembara. Sayembara mau apa le? Baladewa. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuwandane Petruk bayangan pustaka. Lha sik. Kok aku? Aku seneng ngarep kok. Wah, kowe iki cilaka ora. Aku ora melu apa-apa kok. Menika kadidene wonten sowanipun Panakawan Petruk ingkang abyantura ngersa paduka tuwin ingkang rayi Koko Prabu jagat pasisaning Ubathara wayah loro jagat. Kula ugi kaget Yayi. Dene Petruk sowan mongko tanpa tinimbalan. Nanging Petruk menika panakawanipun para Pandhawa, Petruk menika panakawan Ngamarta. Mila awon saelpat leres tumuli katimbalana menapa wigatosipun sowanipun Petruk wonten Praja Ngamarta. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi. Kula nedyandangu dhateng sowanipun Panakawan Petruk. Yai Prabu kula semanggahaken. Petruk kantong bolong sawise asu ingkang dadi napas sasat ingkang dadi riwe. Padha rarja sapraptanira Panakawan Petruk kantong bolong. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing Laduni dumawahing tawang tuwang sinuwun. Linepatna ing tulak manu. Menawi wonten lepatipun ingkang abdipun Petruk diagung pangaksami jar kula menika namung Panakawan, kula menika namung batur. Menawi wonten lepat anggen kula sowan kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh nyuwun pangapunten kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu ning Sun Tampanana kula pundi nggo jimat paribeh dayana ning kasantosan amawakono kabagyaning gesang kula. Panakawan Petruk iya prayoga nunggon mulunggu. Nun nggih sampun boten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Panakawan. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Nering sambikala sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Menawi wonten klenta-klentunipun anggen kula ngabyantara jer kula menika namung batur kula namung Panakawan sinuwun. Iya Bagong ora dadi ngopo. Ndak tampa sira ngaturake sembah. Pangestu Kutampanana. Kula pundi nggo jimat paribeh dayanana ing kasantosan. Iya Panakawan Bagong prayoga nunggonmu lenggah. Sampun boten kirang prayogi sinuwun. Petruk kantong bolong padha rarja sapraptamu. Pangestunipun Sinundrawati wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Petruk ndak tampa. Pangestuku Tampanana ya Petruk. Nggih, kula pundi nggo jimat paribeh. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Sinuwun Ndrawati menika. Iya Bagong. Wah, nggih. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya Bagong nak tampa pangestuku Tampanana ya Panakawan. Kula pundi nggo jimat paribeh dayana ning kasantosan. Petruk kantong bolong padha rarja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ning kejaba saka kuwi aku tak takon karo kowe Bagong. Wonten dawuh kowe iki wong tuwa apa bocah? Nun nggih tiyang sepuh. Nek wong tuwa lek mung ngabdine negara Ngamarta ki wis suwe apa durung? Wala wis ora iso diitung, Den. Lek kula ngabdi niku wiwit Ndara Pandhawa isih cilik ngantos Ndara Pandhawa saiki pun dewasa kula ngabdi Ndara Pandhawa. Mestine kowe ngerti tata krama. Ah mestine ngertos. Kena ngapa kowe sowan ratu ora laku dodok. Malah Yai Prabu Darma Kusuma mbok jak salaman ki ambek ratu ki kancamu apa piye? Nah kuwi gong masalahe nang kono kuwi. Wong nek ora ngerti tata krama iki kaya ngono kuwi. Terus niki pripun? Nek pun kebacut kula jak salaman pripun? Kudune kowe ngerti tata krama. Dikopatu ladan para kawula liyane mbok menawa sowan marang Nalendra. Sowan Nalendra ki eneng tata kramane, eneng unggah-ungguhe, laku dodok, nyembah,
arep dikaya ngapa? Kuwi Nalendra ingkang mangreh para kawula sanegara Ngamarta. Kuwi sesembahmu, kuwi junjunganmu. Oh nggih nyun ngapunten nek wonten lepate. Sesune ora dibaleni. Mboten. Kapok kowe. Mau rasah meluwe malah aman kok. Saiki melu dukani Ndara Baladewa. Kosik aja ngono. Sinuwun Mandura ki duka terus aku muni nyuwun pangapunten ki maksudku wis ben gek lerem. Ning nek aku kon mangsuli dadi geger iki engko. Dadi geger mergane. Lho, dasarku ana. Dasarmu apa? Sinuwun Darma Kusuma tak jak salaman ki ora gerah penggalihe, ora lara atine. Kok iso? Nuwun sewu sinuwun. Apa Bagong? Kula nyuwun ngapunten wau kula ming salaman. Ora dadi ngopo? Do krungu ora we? Ha. Gina tak teruske rame lho iki. Ning mergo aku ngajeni Sunan Prabu Mandura, aku wegah teruske. Wis perkara diketok semene. Wong sing tak jak salaman kowe meneng wae, ora nesu kok. Wong kono-kono geger iki jane nuwun sewu, dheweke iki statuse apa ning Ngamarta? Gong wis. Wis kowe kok sing marai. Iya ning aku wis. Wis aku ora takon meneh. Dek iki ya daya, aku ya daya, padha-padha entuk wedang segelas. Ngono lho. Tur panjenengane iki Nalendra Liyan Praja. Iki bosku, iki juraganku. Saben dina tak tutke. Wong dhek tak jak salamane ora masalah kok wong kono-kono geger. Kuwi lho sing tak ora tepati tak senengi. Dheweke ora ngerti piye to kedekatanku selama ini. Selama ini. Kuwale. Selama ini karo Sunan Prabu Darma Kusuma. Nggih Den nggih. Iya Bagong. Sapa sing meteki sukune nek kesel? Oh, asu aku. Piye? Awang ora ngerti dumeh aku salaman kok ora. Iki lho, ratu sing ora tau kepengin disembahi kaya ngene iki. Mergo dhek sadar Sang Prabu Darma Kusuma. Sang Prabu kuwi artinya pelayan, dadi dhek sadar dadi ratu ki ora dadi sesembahan ning nglayani karo masyarakat. Ngono kuwi sing apik. Jejak salaman masyarakate ora masalah. Apa dume dadi ratu kudu disembah-sembah, kudu didok laku dodoki. Nek Sunan Darma Kusuma sipate ora ngono. Nggih sinuwun nggih. Iya. Oh, wis. Koko Prabu? Nggih. Sampun to. Menjenengan menika ya senengane gawe perkara. Wong nyembah ya ora apa-apa, ora ya ora apa-apa kok panjenengan menika geger. Lho, sirku ki ming jejege marang pernatan hukum negara Ngamarta aja nganti kawula liyane padha melu-melu. Nek kawula liyane do nyembah mboten napa-napa, kula niku mergo saking cedhake kok. Dadi ora masalah. Ya wis, ya ora perkara ya wis, aku ming takon kok. Ora usah getak-getak. Omongan alone iso. Nek ora dadi perkara ya wis ngono penak ora pocet. Omongan sero iki marai tensine munggah. Kuwi sing marai do ora rukun ki omongane do sero-sero ngono kuwi. Lembah Mana andhap asor kuwi sandangane wong Jawa. Nun inje. Oh inje. Oh mboten. Ngono kuwi apik, sing diwangsuli ya kepenak, sing nampa pangandikan ya ora bakal runtik atine. Urung-urung kok. Ha iya ora apa-apa. Ana sing dak omong mesti nesu. Monggo katuran dahar sak-sak wontenipun. Ayo kono, tonggak gelak kono. Ayo ora penak. Koko Prabu? Nggih. Nadyan namung seklimah nanging lebet lho aturipun Bagong menika. Jero ayo. Ora jero ora main. Petro, dalem slamet. Wilujeng bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong. Nun. Selamat kamu. Mantenipun Ndara kamu. Mantenipun Ndara Werkudara Wilujeng. Yo, penakno. Sampun mboten kirang kepenak. Lho, kata-katane rak ketok nek cedhak to, Tru. Selamat lho, selamat. Kono pangkate dhuwur lho. Senopati lho. Senopati Ngamarta iso Ndara Werkudara lho. Ning nek karo awake dhewe ming selamat Gong, selamat. Ora dadak Bagong. Sak tekamu tanpa kanyono-nyono kowe padha slamet niring sambikala. Ora perlu aku tegese malah kokean kata-kata ning ora masuk. Ayo. Ya wis bener. Penano lungguhmu Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Yo. Punakawan Petruk Raharja, pengestunipun Ndara Janaka Wilujeng. Bagong slamet.
Wilujeng Den, bekti kula kunjuk. Iya tak tampa prayogakna. Nuni nggih. Nuni nggih. Petruk Bagong Padhararja. Bagong Petruk Padhararja. Kowe sik aku sik kok. Kae kon tertib le nimbali kae. Kon tertib piye? Sing ngarep kok Petruk Bagong, sing mburi kok Petruk Bagong. Engko nek wis nyauri bareng, ayo. Petruk Bagong Padhararja. Nah, kowe sik terus Wilujeng Ndara Kembar bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndara Kembar, bekti kula katur. Iya. Pangestuku Tampanono. Iya pangestuku Tampanono. Petruk dalem sinuwun. Eneng apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan. Kembar munjuk atur sanipun Sinuhun Prabu Darma Kusuma lepat diagung pangaksami. Iya Petruk ora dadi ngopo. Murugake matura. Wale-wale menapa Sinuhun? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Bapak mutusan lawan sira. Lho nggih. Ya gene utusan apa? Bapak menika nuwun sewu. Kula tak nirokke suarane Bapak ampun nganti wonten tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Undhak ing pawarta sudaning titipan kuwi piye? Upamane undhak ing pawarta. Undhak ing pawarta upamane jaman sakmangke menika sampun lembrah. Kidul desa ana ula gedene sak jempol, mengke tekan tengah desa ana kabar ana ula gedane sak lengen. Mengke tekan lor desa wis ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalian kasunyatan menika mboten sami utawi jaman sakmangke dipun sebat hok. Kirik dengkulmu kuwi. Hok iki kabar ora nyata, kabar ora nyata. Sudaning titipan menika malah sampun dados adat budayanipun kula lan panjenengan. Tegese piye? Saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor tetes. Menika sampun kelampah wonten pundi papan. Ning saksa saged dipun icali. Iya. Mula napa sing dikendikake Bapak ajeng kula aturke kanthi waloka terwaca mboten ajeng kula tambahi, mboten ajeng kula suda. Bapakmu kena ngapa, Petruk? Bapak menika sampun wonten setunggal candra menika kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Longok-longok wonten ngajeng griya, tenguk-tenguk ora mobah, ora musik, mboten siram, mboten nendra utawi sare. Ming tetenguk wonten ngajeng griya. Pendak-pendak dicaosi daharan mboten didahar, dicaosi unjukan mboten diunjuk. Mung tenger-tenger kaya wong nuwun sewu, kaya wong arep lali pikiran nika. Kaya wong ajeng stres. Hakanan sing kaya ngoten niku ndadekake kuwatiring Petruk gareng kalih Bagong. Tumuli kula ngejak kakang kula gareng yo reng yo Bapak disowani yo Gong yo. Wong telu sarujuk sowan kersanipun Bapak terus nyuwun prisa kalian Bapak, Pak, eneng apa? Bapak kok sedih iki jane mikir apa? Menggalih apa? Nek Bapak kuwi duwe pepinginan ngendika karo anak-anak. Mergo wong urip iki cakra manggilingan, Pak. Nek bocah-bocah biyen isih cilik tok dulang, tok gula wentah, tok ajari omong, tok tetas supaya iso mlaku lan mlayu. Lah saiki Bapak iki wis sepuh dadi tanggungane anak. Nek anak wis do mentas kabeh. Mula nek Bapak duwe pepinginan kuwi Bapak paringa dawuh pengen apa kersane piye mengko anak-anak sing budidaya nyukupi apa sing dikeparengake dening Bapak. Bener Petruk nggih. Ha bibar menika Bapak menika terus klekel-klekel unjal ambegan jupuk rokok. Terus bareng niku paring pangandikan kalih Petruk. Ngene ya Le. Jane aku meneng wae iki aku ora mikir kowe, jane aku meneng wae iki aku ora mikir kulawarga. Aku ora meneng wae iki aku ora mikir apa-apa. Ning aku mikir marang kahananku. Lho kahanan Bapak sing pripun? Aku ki mbiyen nek gelem dadi dewa wis dadi dewa. Ning gandeng aku ki gandrung marang karukunan, gandrung marang katentreman, gandrung marang kamanunggalan mula aku trima dadi pamong. Momong para satri ngatetken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit saka Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya tak mong wis paripurna. Terus aku ngomong ya kuwi mbah-mbahne para Pandhawa. Nganti tekan para Pandhawa iki sing paling suwe tak mong, sing paling suwe nampa pangudangku kuwi para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Kula nuwun sewu. Pandhawa ki satra ing tekan ati suci pepayung budi rahayu. Nganti Pandhawa entuk negara Ngamarta, aku melu mukti ngawibawa melu dandan negara Ngamarta. Ngamarta kuwi mbiyen negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, manunggal tetunggalan.
kerukunane kebak ning negara Ngamarta wekasan disebut negara ingkang gemah ripah loh jinawi karta tata tur raharja. Iya Petruk, nggih. Ning jaman saniki kok wis beda. Semar niku susah, aku susah, Truk. Nen ndi wis ora ana kerukunan, nen ndi wis ora ana katentreman, nen ndi wis ora ana kamanunggalan, kabeh mung bujung marang karep pribadine. Mongko mentala ngidak-idak sanak sedulur, ngidak-idak tangga teparuh, ngidak-idak kanca rowange perkara bab ingkang sepele. Malah kepara akeh-akeh ming perkara dhuwit ewon wae nganti mentala ngilangke nyawane sanak kadang sedulur. Lah kaya ngono kuwi ndadekake prihatin-atin atiku. Mula Ngamarta ora tentrem, nek ndi regejegan, nek ndi padha bentak sirah, nek ndi padha tukar padu merga perkara bab ingkang sepele. Kahanan Ngamarta ning kaya ngene iki nek tak nengke wae ora nganti sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar, Ngamarta ki bakal rubuh, remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta rusak, sing dicucuh sapa? Semar. Sing dilumputke sapa? Semar. Mula iki dadi tanggung jawabku. Ngamarta pengen tak pulihke meneh. Ngamarta kepengin tak balikke meneh dadi negara ingkang kebak karukunan, kebak katentreman. Kawulane padha urip matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ora nyawang bedaning panembah, ora nyawang bedaning kulit, ora nyawang bedaning tata basa, ning kabeh tetep manunggal, tetunggalan, sayuk rukun ngangkat negara Ngamarta. Niku karepe bapak. Mula aku pengen bangun kayangan. Lah bareng bapak ngendika kaya ngoten niku lho kaget. Bapak ki wong sekeng. Bapak ki wong ra duwe kok arep bangun kayangan ki mengko gek-gek njaluk bantuane anak-anak. Monggo uripe anak-anak ya ora urung pernah kok jaluki bantuan bapak ki mak rekoso to malahan. Ning sadurunge kula matur bapak wis ngendika kaya aja kaget. Aku bangun kayangan iki ora kok papan sing magrong-magrong. Dumadi saka jamrut hergeni mutiara mas kencana ora. Ning aku bangun kayangan iki pengen bangun papan sing uripe para menung titah mau embane kaya eneng kayangan. Kayangan iki kebak ing karukunan, kayangan iki kebak ing kamanunggalan, kayangan iki kebak tresna asih marang sak pepadane, kayangan iki ora ana rasa diya dineya, ora ana rasa memungsuhan, anane mung tetunggalan nyawiji. Tunggal tekad, tunggal sedya lan tunggal karsa. Menika gesang wonten ing kayangan. Lah aku pengen mujudake negara Ngamarta iki kawulane uripe kaya ngono kuwi, embane ana ing kayangan. Kula terus mathuk, gareng ya cocok, bagong ya gathuk. Lah terus pripun, Pak? Nek pancen pun niat kaya ngoten, syarate pripun, sranane pripun? Kowe tak kongkon. Aturana Pandhawa lenggah ing negara Ngamarta anu Karangkadempel. Aturana Pandhawa rawuh ning Karangkadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada. Kok Pandhawa dadak rawuh teng Karangkadempel wigatose napa, Pak? Truk. Kawula ora butuh dibuyuki Barana Picis. Kawula ki ora butuh dibuyuki apa-apa, diwenehi derajat pangkat. Ning kawula ki butuh dicaketi rasane, butuh dikaruhke atine karo para pengarepe. Nek Pandhawa ki tansah cedhak karo para kawulane ora mapan ana ing Kutagara Karang Pradesan nadyan ana ing Paredèn ana ing pagunungan dicedhaki rasane ditanting atine karepmu piye sirmu ngopo ayo to tak tampa apa gampang gresahmu para kawula niku kawula bakal percaya karo pengarepe nek pengarepe kaya ngoten niku kawula bakal sengkut gumregut bangun praja bangun negara mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya ngoten. Mila sowan kula sinipun Prabu Darma Kusuma menika ujuping manah kula namung ngestu padha dawuhing Bapak Semar keparenga sinuwun Prabu sak kadang kadeyan kula dherekaken rawuh wonten ing Karangkadempel sinambi mundi pustaka jamus lima sada ngrancakaken wewangunanipun Kyai Semar Badranaya anggenipun kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta mriku supados mujudaken kawula ingkang adil makmur warata tias bagya mulya ayem tentrem mboten wonten menapa-menapa cekap semanten atur kula kunduraken dhateng Pranatacara matur sembah niku. Pranatacarane sapa itu? Ah ora ono aku ya ming mbangane keturahan omong aku nang pikiran ki turahe wis ngono kuwi kok. Petro dalem apa ingkang dadi
Ini bapakmu kuwi luhur. Nggih, kula dhewe ya kula niku purun diutus teng Amarta mergo kula pikir gayane bapak niku apik kok. Iya pancen bener Ponokawan. Nggih. Ning gandeng Pandhawa kuwi 5 cacahe. Nggih. Aku tak taren karo Werkudara Janaka lawan kembar dhisik. Oh, menika langkung prayogi. Mergi menapa-menapa niku dadipun rembag. Apa-apa menika dadipun rembag. Sampun ngantos mutusaken sawenehing bab menika namung panjenengan tok mengke ndak mboten prayogi kedadosanipun. Ponokawan iya. Werkudara, nggih. Piye Dimas sira wis midhanget aturi Petruk? Miturut Dimas Werkudara piye? Wah, Petruk. Nun. Gegayuhane bapakmu wibak apik lan becik lan luhur. Mula kandha karo bapakmu. Yen pancen butuhake prabeya, aja saka bapakmu. Ning bapakmu ndak aturi supaya Nawu Bondo Jodipati ora bakal wegah lan ora bakal aku mingkuh. Aku ikhlas lahir batin. Matur sembah nuwun Petro. Apa yang dikarepake bapakmu matur marang Janaka mesti tak wujudi Petro. Watun kasembadan gegayuhane bapakmu. Matur sembah nuwun Petro. Apa yang didhawuhake bapakmu aku sago. Petro apa yang dikendikake bapakmu aku bakal tumandang karya. Aku sago Petro. Matur sembah nuwun. Lho Gong kaya ngene iki lho. Wong nek pakartine apik tumindake becik, balesane ya mesti apik. Berarti sinuwun Ndara Pandhawa iki ora lali karo labuhane bapak ya, Tru? Ora. Nyatane apa sing dikersake bapak Ndara Pandhawa langsung nyaguhi kaya ngene ora. Tentrem to. Awak dhewe dikongkon ya ora kangelan, awak dhewe tekan kene ya ora kersa. Ngerti-ngerti kondur bareng karo para Pandhawa. Kondur bareng karo para Pandhawa. Petro dalem nanging ewuh kaya pangrasaku. Lho sebabe sira ngerti dhewe Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Iki uga bakal nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada. Lho. Nun sewu. Sira Ndarawati rawuh niku ajeng nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada. Iya, Petro. Nun sewu kagem napa? Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane Waluya Nirmala Jati Temah Mulya yen to tinumbalan pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Mula rawing Koko Prabu iki nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada kinarya tumbal wadaling negara Petro. Nun sewu lho, Den, nun sewu. Pustaka Jamus Klimasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klimasada menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi panjenengan Sinun Prabu Darmakusuma menika koncatan pustaka Jamus Klimasada menika nuwun sewu. Menika badhe apes kegiatanipun wong sing ora seneng karo Sinun Prabu Darmakusuma, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, menika damel cintrakanipun Pandhawa, damel pejahing para Pandhawa, bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Kula nuwun sewu. Saniki pustaka Jamus Klimasada menika namung kinarya tumbal. Sing jeneng dienggo tumbal menika nuwun sewu apik-apike ming dipendhem niku ateges pusaka ora bali meneh marang Praja Ngamarta, ateges Pandhawa kecalan pustaka Jamus Klimasada. Menika dipun penggalih. Ning nek panjenengan maringaken dhateng Petruk, kula wis matur, pustaka Jamus Klimasada mboten pisah kan para Pandhawa amargi ndara-ndara kula Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, tegese pusaka aman. Tur sedaya menika gumantung dhateng panjenengan. Wong ingkang dados nalindra menika Sinun Prabu Darmakusuma, panjenengan dados nalindra nggih kula sumanggaaken anggenipun badhe paring purba wasesa. Paring Sinun Ndarawati kula ya kudu nampa upama panjenengan milih dipun beto dening Petruk sareng kaliyan para Pandhawa, Sinun Ndarawati kudune nampa. Menika sepisan. Iya, Petruk. Kula nuwun sewu. Kok kula kaya ora percaya ya nek Ndarawati ketamen pegebluk. Petruk nyatane mengkono. Mangke riyen. Merga saking perkara niku kudu dionceki, digelar lan digulung, diteliti aja nganti buntung tembe mburine. Lire piye dene sira matur kaya mengkono? Dasar kula wonten. Dasarmu apa, Petruk? Nuwun sewu. Ngendikaning para pinter, ngendikaning para sepuh, ngendikaning para ulah agama, sing jeneng pegebluk tumama wonten sadengah papan menika ateges menika Gusti ingkang peparing.
mergi papan menika sampun boten saged dipun dandosi ya papane ya menungsane ora gelem manembah menungsane ora gelem tumindak apik menungsane tansah tumindak ala menungsane tansah tumindak angkara mila papan menika tumuli dipun paringi pegebluk dening sing gawe jagat merga menika mujudaken ukumane sing gawe urip tumrap papan menika nika naminipun pagebluk iya Petro lah saniki nuwun sewu sing marahi kula ora percaya, sing marahi kula tida-tida. Negara liyane ora ketaman pegebluk kok negara Ndrawati ketaman pegebluk. Pegebluk ora bakal pilih papan. Leres. Nek sing dadi ratu niku ratu lumrah. Ning nuwun sewu sing dadi ratu menika Nalendra sing ketitisan dewa. Mongko titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Wisnu niku anake Bathara Guru. Negara sing ketunggon Bathara Wisnu ketaman pegebluk niku kula nuwun sewu. Niku ora aneh to. Aneh. Merga upama ketaman pegebluk niku ya saora-orane negara Ngastina. Ngastina niku ratune jahat, nayakane jahat, punggawane padha elek. Kawulane ya pakartine sak isoring dramaan. Niku nek ketaman pegebluk niku wong sing krungu memper. Merga ratune watake angkara. Ning upama Ndrawati niku kondang ketaman pegebluk nika sing do teng angkringan nika do mempertanyakan. Lho kok iso? Padahal sing dadi ratu niku titicing Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Kok iso? Mesti kata-kata kok iso niku mesti tukul teng mundi-mundi papan. Mokal. Lah kok iso karo mokal niku bakale tekan pundi-pundi. Ngoten. Mula kula nuwun sewu. Perkawis menika kedadipun petang kanthi ingkang langkung prayogi. Mangke ndak boten sae kedadosanipun. Ingkang salajengipun kula nuwun sewu. Titising dewa dadi ratu ketaman pegebluk angka kalih nuwun sewu lho sinuwun sakmenika kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti lho nuwun sewu lho ketoke runtang-runtung saben dina ning mentala nyilakake ketoke gulang-gulung saben dina ning mentala nyuduk saka mburi mula kudu prayitna sing ati-ati nuwun sewu arep sinuwun Ndrawati menika pendak dinten kumpul kan para Pandhawa ning kula nyuwun pangapunten sing jeneng menungsa menika kedunungan ina lali salah apes lan mati saapik-apike menungsa ana eleke saelek-eleke menungsa eneng apike mula nek jroning sampeyan diapiki prayitna bab eleke sinuwun maning jajalan sekurtane bawana iblis lanat Petro kandhong bolong wonten dawuh sinuwun kowe mau muni piye ing ngatasé kowe menungsa ing ngatasé kowe iki kawula ing ngatasé kowe iki batur lha kok drangap-drangap ucapan kersane Kyai Prabu Darmakusuma malah aku ngerti cetha nggonmu matur marang kersane Kyai Prabu Darmakusuma kowe ngias karo Ratu Ndrawati kowe ngias karo Kyai Prabu Ndrawati Gong ana sing nesu e. Ha piye wani ra kowe? Ayo iki ratu aku ming kawula. Ora masalah derajat lo pangkat, Tru. Ming gumantung wani apa ora nek cara aku ngono. Kowe kok mikir masalah derajat pangkat to? Derajat pangkat ki ming sandangan to. Kowe karo Sinuwun Baladewa ki di mata Tuhan itu sama. Ora ana bedane ngono. Dadi nek kowe wani, dasarmu bener, ora masalah. Ora kuwalat ya, kuwalat ki panganan apa? Wong jeneng kono dadak kuwalat. Nek ana kuwalate sanggane. Rasa wedi, ayo waneni ya. Ya, mau wis ngunek-unekke aku wis sore mau. Aku dunekke wong ora tata krama, dunekke wong ora ngerti unggah-ungguh. Ya, kene Gede Mangsuli. Ya, ngunek nesu tenan. Tandangane. Waduh. Wani apa kowe? Mbok menawa. Mbok menawa dengkulmu, mbok menawa ora. Aku anggere kowe wani, aku wani, anggere kowe wani, aku ora wani, aku melu-melu kok wonge. Oh iya. Guys, langsung lho. Ya. Nun sewu sinuwun. Panjenengan kok duka-duka kali kula. Mesine aku nesu karo kowe. Kowe ora ngerti tata krama, kowe ora ngerti unggah-ungguh, kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe mengkere gedibal. Kowe suwane negara Ngamarta. Kowe butuh pustaka jamu jimat ki Mansata ora sang elek-elek karo Kyai Prabu Ndrawati.
padha-padha mbutuhke sing duwe wenang Kyai Prabu Darma Kusuma. Arep diparingke Sira Prabu Durawati ya apik, diwenehke kowe ya apik. Lah nggih, niku adile teng riku niku. Terus kula tak takon, sampean kok muring-muring niku sampean muring-muring perkara apa? Hah? Muring-muring perkara apa? Muring-muring perkara apa, Bol? Lho. Bol sapa? Bol Dewa kowe. Hah? Wangsulan kowe. Wong muring-muring ki kena, nesu ora masalah, ning ana masalahe. Ora waton ngegas. Akene iku lino getaki wong emang digetaki ya, Tru. Ora werti. Kula tak takon sampean muring-muring perkara apa? Aku tak takon karo kowe. Kyai Prabu Durawati ki sapa? Lho. Kyai Prabu Sinun Prabu Durawati ya Sinun Prabu Kresna. Lah iya kuwi apa? Lho, titah wong. Kersane pripun? Goblok. Karo aku iki apaku? Lah iki Gong, kuwi sontekke wae kuwi ketoke arep edan kuwi. Kok arep edan ya karo adine dhewe kok ndak takon wong liya. Wis nek ora eling ora kelakon to. Ya digoneng das maskes. Das maskes ki apa? Kuwi lho sing nggo mriksa kuwi lho puskesmas. Pusmeyong. Niki rayi panjenengan. Lah kene ngerti, lah nggih ngertos. Lah kok wani ngomong-omong Kyai Prabu Durawati? Lek kula ngomong-omong teng pundi? Kowe ngono Kyai Prabu Durawati ki panjalmane mungsuh. Omongan kaya ngeten iku, ukarane teng pundi kula tak takon. Ora ana ukarane kula ngarani Sinun Prabu Durawati menika panjalmaning mungsuh. Kowe matur. Nggih. Iya nek iki Kyai Prabu Durawati tenan. Nek panjalmaning musuh kedung jero iso dijajaki. Atine menungso sapa sing ngerti? Kuwi tegese kowe ngunekke yen Kyai Prabu Durawati ki panjalmaning mungsuh ning mbok ubeng-ubengke ukaramu. Ya apa ora? Aku tanggap, aku ngerti. Nuwun sewu. Kula mboten niat kaya ngoten niku. Ning kula mengelekke Sinun Prabu Darma Kusuma kudu eling, kudu awas. Sampun ngantos Sinun Prabu Darma Kusuma menika nuwun sewu kejeglong dhateng kelampahan ingkang tumrap panjenenganipun menika mujudaken satunggiling pitulungan ning janjane malah ngrekasake awake dhewe. Kula nuwun sewu kula namung matur mekaten menika. Lah tegese kaya ngono kuwi cubriya Kyai Prabu Durawati. Perkara cubriya menika hak kula. Wong menungsa niku diwenangake nyubriyani karo sapa-sapa kok. Hak kula. Ngoten. Kula cubriya karo sampean mboten napa-napa. Kula cubriya kali niki mboten napa-napa. Sampean cubriya kali kula ora apa-apa. Niku hak sampean. Aja dibondo kamardikan ati kula. Ngoten lho. Aku yang ngono kok jur ra entuk. Dume sampean ratu kok kula kawula ora entuk cubriya karo ratu. Entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Mikir kowe. Ora watoni somong kowe. Ya, Tru. Kakangku insinyur ya, Tru. Ora no. Ora apa? Ora. Aku nek sekolah kae ngopo? Neng pasar. Edan kowe iki tak kira nek kanu fakultas e. Ayo neng pasar fakultas. Oh. Saiki ngene. Saiki ngene Petro. Pripun kula manut karo sampean. Kowe saiki tak jaluk bali. Lho, nuwun sewu, kula sowan menika mboten Sinun Prabu Baladewa sing kula sowani. Ning kula sowan Sinun Prabu Darma Kusuma. Mila kula dawuh perintahing Sinun Prabu Darma Kusuma kula badhe ngestakaken dawuh ning nuwun sewu bebasanipun sak keranjang koprak pangandika sampeyan mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Nuwun sewu panjenengan mboten duwe wewenang tumrapi negari Ngamarta. Edian. Wah, dalah. Malah wani karo nata mantu Prabu Baladewa. Nuwun sewu kula mboten wani. Kowe bali. Bali kowe kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu wong melarat, kon ngilo karo cengele. Arep bangun keman ki sing goragat cengele bapakmu ki apa piye? Gong, bapak dunekke. Ngene piye? Bapakmu kae sing goragat cengele apa piye? Ngono kuwi, Gong. Kowe nesu ora? Ora. Lho. Mbok nesu. Sing bapake sapa? Bapak Semar. Babe Semar. Waduh. Duneke piye? Duneke bapakmu ki kon ngilo karo cengele, ngilo karo githoke. Arep bangun ayangan iki bapakmu sing goragat cengele. Sing muni ngono ya, Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Heeh. Truk, mikir. Mikir. Mundur. Ya. Lho, kowe piye to? Hah? Kowe iki ngopo nglakon aku mundur? Ngapa? Aku kok tengok kene iki apa? Aku ya mundur. Aku mundur apa? Wedi. Wong mau jarane kaya menang, Tru. Tenang. Nuwun sewu, Mas. Sampeyan omongane kok atos ya. Lho. Bagong iki.
Ngopo dadak diganti kowe? Lho, Petro kesel. Aku sing kudu ganti karo sampean. Sampean muni piye? Mang baleni. Sampean ngendika napa? Mang baleni. Lho, kowe malang krek ning ngarepe Baladewa. Kowe ora ngormati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa parat? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin dibasani basanono, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama. Ana tetembungan, nek kowe ora gelem dijiwit aja jiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni kok. Dapurmu kok tak ajeni, Bapak. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Tru. Iki mau muni piye, Tru? Lho. Aku iki kelingan ora. Aku ora do makler mau. Ngene iki, muni ngene iki. Muni piye rada jejane ya. Petro. Kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele. Bapakmu kok bangun kayangan ki. Bapakmu ki gablek apa? Sing nggo mbayar cengele kae piye? Dian. Aduh. Enggak kuat aku, Tru. Nek enggak kuat nesu, Kong. Aku nek ora kuat semaput e. Padune arep mundur. Anjur semaput ora. Muni ngono kuwi. Edan tenan Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit. Kowe iki urung lair, Bol. Adi aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Kae do keplok ngapa, Tru? Seneng karo omonganmu. Omong ngono kon ngijoli dhuwit wae. Oh ya. Ngijoli dhuwit wae ora. Keploki nek ora ana apa-apane percuma. Sadar ora kowe? Hah? Walah, Baladewa. Barang saiki kowe nganggo mekutha, kowe nganggo bintang nang pundak, kowe nganggo derajat pangkat blas, kowe ora ngajeni wong-wong sing kaya aku ngene iki. Kowe ora kelingan uripmu mbiyen endi? Uripmu nang Widara Kandang, kowe dititipke karo Demang Sagopa karo bapakmu Prabu Basudewa. Mergo jaman semana war dipateni karo Kangsa. Ngerti kaya ngono mbiyen tak keke Kangsa men modar. Ngerti nek sifatmu kaya ngono lho. Aku sing nutup-nutupi nek prajurite Kangsa goleki sampean, aku sing nutup-nutupi nganti totoh nyawa. Ning tekan semene apa? Kowe tau ngekai aku apa? Terus Kong, terus. Ayo, semangkean ora. Kowe iki mbiyen cilik-cilikane ya nyunggi garu, nyunggi luku, nggawa kebo ngluku ning sawah. Sikilmu ya gupak blethokan. Kowe iki ya mbiyen wong desa. Bareng saiki lungguh kursi sithik wing gleleng. Kursi sithik wing glelengmu ora mekakat. Mbok sadar. Sadar ora kowe jaman semono ki ora nggon aku gong aku goleke wong 40. Kok nyoblos aku kabeh pokoke. Kowe njaluk apa engko tak turuti. Kowe omong sok kene iki dideki toilet. Sok kene iki diaspal. Sadar ora kowe? Bareng kowe dadi sprene aku isih melangkring nang watu sprene. Ngre bokonge sisik kena banyu mak nyes. Nyes enak banget ya. Enak. Saya nek esuk kae luar biasa rasane. Ha iya. Hah? Mula sampean iku kudune sadar ora sampean ae dhewe. Sampean ngunek-unekke kula kewirangan. Kewirangan asli. Saiki arep ngopo? Taunana Windanana. Bagong ora bakal mundur yen to dikon bali. Bareng apa jenenge kuwi? Dar kowe ora. Tru, nah aku rada kami sosolan gedhek cengele, Tru. Oh iya. Saiki kulino nek ngomong iso kan gedhek ora lancar. Oh iya. Mula utuh dina iki nganti sing jenenge akon bali Bagong Tru. Taunana Windanana. Ora gelem mulih. Ora bakal aku omong karo Bapak Semar. Nek para penjor kepai ora nggawa pustaka Jamus Klimasada, ora bakal bali. Ambok pepalange aja kok wujud menungso
cengel aja ndas. Oh ya. Nek ndas edan aku ya. Ana widana najan dewa mudhun ning jagat dadi pepalange Bagong rawe tatat. Rawe tat tarandas malang tak putung tetep bakal tak lakoni. Lho, kowe nantang karo Baladewa? Apa kira-kira wani karo Baladewa? Oke, perkara wani dan ora iki truk. Wani karo ora iki kowe. Oh, kok piye kuwi? Aku wis nganu wis guluku wis lara ya, Truk. Nganggo bengok-bengok ngerti kowe. Lho ta. Nek dirokoki ra ilang iki. Oh. Njaluk ora. Kari loro nggo nang mulih. Oh iya. Wah, ngirit banget iki. Nun sewu. Kula sing dadi wakile. Blas iki jajane iki rembukan apa to iki? Iki rembukan kok genti-genten iki piye karepe? Lah karang mungsuhe wong loro kok, Mas. Dadi aku kudu genti-genten. Ngene, pripun? Tak gawe sayembara napa? Sapa sing cilik gedene saka kulit dene Baladewa? Menang Boyong Pustaka Jamus Lima Soto. Nun. Sapa sing cilik gedene saka kulit dene Baladewa? Menang Boyong Pustaka Jamus Lima Soto. Muni piye wae, Truk? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadidyaning Baladewa menang Boyong Pustaka Jamus Lima Soto. Tandingi, Truk. Semangkean. Aja gawe sayembara, awak dhewe yang gawe sayembara. Sayembara mau apa le? Baladewa. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuwandane Petruk Bayangan Pustaka. Lha sik. Kok aku? Aku seneng ngarep kok. Wah, kowe iki cilaka ora. Aku ora melu apa-apa kok. Ngoten sayembarane. Yo, iso ngelake aku Bayangan Pustaka Jamus Lima Soto. Saniki, yo metu njaba, Mas. Sampeyan aja ngleleng. Kula arep paming pono kawan metu njaba. Truk. Aku metu njero ya. Oh ya sakaremu aku tak metu njaba. Metu njaba. Ayo, glandang nek kula gane. Petruk wis metu karo Koko Prabu Mandura lah kok Bagong malah mbegogok nang kene. Kula tak takon, nek kula melu metu terus kula nyambut gawe apa wis? Lho, nyambut gawe apa piye? Ah genah to. Petruk mungsuh Prabu Baladewa. Terus kula ngapa? Nonton. Mresane isen to. Dikira kula ora melu-melu tanggung jawab. Terus karepmu piye? Kira-kira semene iki sapa sing kepengin gelut karo Bagong? Kok suaramu kaya ngono? Ning wis kok emosi nek tekan kepalane ora dira sapa-sapa. Ngono nggih, ya tak tarenke dhisik. Silakan. Werkudara. Kae ora. Kae gedhe banget Pidak modar kula. Gegeden nggih. Arjuna. Ora mungkin Ndara Janaka gelem kali kula kelengkrengan kali kula niku bos juragan nggih, Den. Iya. Aku ora mentala. Prisa piyambak. Lah terus sapa? Ndara Kembar ya ora bakal kersa gelut kali kula. Niki lho. Sinuwun Ndarawati. Mestine Petruk kakang kula, Baladewa kakangne Kresna. Lho, kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Wah, geger rame. Wani tenan. Wani cah kendel. Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong madhep rene. Wah, sampean dereng nyoba kok medhep penak madhep ukuran ngenten iki. Omong-omongan niku. Ora weruh raine, anane waton sero-sero. Kowe nantang aku apa piye? Anak sampean selo, lho. Wong perang kok selo karo ora ki piye? Ambangane ora ana kegiatan. Nek pancen wani tenan ming rene, oke. Wis nek ra tegeli ngene wis ben. Sisar geger. Petruk ya mudar saka tangane Sinuwun Prabu Baladewa, aku mati saka tanganing Prabu Kresna. Dimakamke ning Taman Makam Pahlawan. Ora gleleng. Kae gendera putih.
Sirna Margolayu. Ayo nen dipampani wong neter kadidane pancen kuwi arep nantang karo Sina Ndorowati. Temu ndi papane wong neter kadidayan. Wani tenan karo aku sing tak wedeni apamu. Lakon tiban senjata cakra ora mati aja Duntanata Ndorowati. Wah iki janjine ora nganggo pusaka, Mas. Iki janjine mung gelut biasa. Ora nganggo pusaka, nganggo pusaka kula emoh, kula wegah. Menang sampean. Lah aku senenge nek gelut nganggo pusaka kok. Wah, surat. Jireng getih wedi mati. Wis rasa gelut. Lho. Urung sida kok wis dibatalke meneh. Aku wonge gampang batalan kok aku. Anggere kira-kira sawang saka wadon. Oh, mama ora sida ora sida. Iya. Lah terus karepe piye, Bagong? Nggih pun ngoten mawon kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya ya sing ati-ati. Ning panjenengan perlu menggalih antaning Sentaning Semar karo Sinuhun Ndorowati abot pundi? Pun ngoten mawon. Mang pikir mang penggalih lelabuhane bapak, mang penggalih napa sing pun ditindakake bapak. Kali mang penggalih lelabuhane Sinuhun Ndorowati. Suwe sapa? Lho. Nggih? Iya, Bagong. Matur sembah nuwun. Pareng. Iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Menawi ya sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Ndara Janawa kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Ndara Sedewa Nekula kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati Bagong. Sampun sinuwun mangke ndamel kedelarung-delarung mboten prayogi kedadosanipun. Pareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Iya Bagong. Pareng. Iya. Nek ora nganti kaya ngoten niku wis Petruk niku bola-bali wis nang di papan anggere ana daya padha daya barengi Petruk mesti geger. Dewi ngenane teng pundi? Ngestina ya ngono. Ning Ngestina nggih. Jaman kapan? Jaman takon Ndara Garukaca niku lunga-lungane teng pundi? Wah, tantang-tantangan karo Durna kula ya semelang. Ning untung ya iso dicandhet arang cah nika wis waton iso waton ming gegaran kendel cok. Iya. Pun nggih? Iya Bagong sing ati-ati. Pun Den? Iya sing ati-ati. Lho pamit nggih, Bos. Iya sing ati-ati. Bareng Den. Iya sing ati-ati Bagong, iya sing ati-ati. Aku balise ya 6. Nggih. Nomormu ijek sik mbiyen to? Tasih. Tak hubungi kok ora tau iso. WA aku ora nyemplung WA-mu. Nggih. Pun ngoten mawon kula tak medal jawi. Iya sing ati-ati Bagong. Jan aku gumon tenan. Mau ya wis tak jawel mau nika. Aja wani karo Sinuhun Mandura. Ning ngeyel Petruk ki anggere emosi niku angel dikendhaleni. Kula-kula ning nganti sok judeg nek dikongkon bapak karo Petruk jane kula emoh. Ning gandeng bawane tresna karo Petruk. Nggih to? Iya. Pun nggih, Sen? Iya sing ati. Bareng. Iya sing ati. Kula nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit lho. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati, Pak. Iya Bagong sing ati-ati. Nggih, Pak ati-ati. Wah, wis ngono wae ah. Ndak selak kesuwen iki. Wis jam yamene ora gek rampung-rampule jejer. Lho nika. Petruk malah pun gawa glugu nika. Napa mboten nyemelangi? Endi Bagong? Nika. Wah niki nek mboten ndang kula cegat. Sinuhun Mandura iso digebuki nganggo glugu ale Petruk. Sing ati-ati. Parang nyuwun pamit Sinuhun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Iya. Pun nggih. Iya sing ati-ati. Ndara nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndara kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati, Bang. Wah, nyuwun pamit nyuwun tambah pangestu. Oh senes kok, Den. Wong ngunggahke usuk. Mulai dan Nggih, pun nggih. iya. Pun Ya, mbuh, ya. ya etoke dipamiti ora lahir batin to. Kowe pamit kok bola-bali. Amit bola-bali. Kok do ora tanggap to iki? Semelangku. Kula niku le semelang kuwatir nek kula mungkur dirasani. Sing ngrasani sapa? Sampean niku. Le ngrasani piye? Aduh, Bagong mau kok urung tak kei dit. Nah. Enggak ya. Ada. Ayo. Arep guyu, ayo. Aku ngguyu ki merga roh polahmu. Wong kok iso wae ming arep njaluk duit kok trobos kono trobos kene. Carane dhewe-dhewe.
Sing arep ngrasani iki ya sapa? Wong ora ana wong ngrasani kok. Ora gara lho. Ora. Oh ya wis. Ya pun sekecake ora ndek perasaan. Ora ngrasani blas wis ora ndek perasaan. Menengo wae ku anggere bali dene tak dupake. Bocah kandhanan ngeyel batur kok wangkali ra jamak-jamak. Yayi, kula wonten dawuh. Sapengeripun Bagong kliwang ana kula madal paselan kepareng paduka badhe menapa. Kula mboten ikhlas menawi ana kan Petruk mangke dipun pulasa dening Koko Prabu Mandura. Mila kepareng kula badhe nyandhetan keparengipun Koko Prabu Mandura, Koko Prabu sembah kula ingkang ngumiring jeng karo paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Udara. Nggih. Arjuna wonten paring adhawuh Koko Prabu. Rumangsa ewuh kaya penggalihipun Kakang kepiye Dimas loro-lorone padha abote. Aku percaya marang kabijaksananing barep Kakangku. Bakal mbok paringake kresna kuya prayoga. Ayo Pandhawa bareng sowan ning Karang Kadempel kuya apik. Kabeh mung gumantung marang barep jer sampeyan minangka dadi pengayomaning para Pandhawa lan kawula sak negara ngamarta. Arjuna darep atur apa? Mboten nami arep-arep bapisang. Namung menapa dipun ngendikaken Kakang Mas menika kepara saestu. Werkudara. Nggih. Nanging saora-orane bola-bali Dimas wis bisa paring pepadhang tumrap penggalihipun Kakang. Gandeng iki wanci bedhug. Munggah papan panembah nyembah marang sing gawe urip ana ing wanci bedhug. Sawise kuwi aja medhun saka sanggar pelanggatan nanging ngagungna asmaning Gusti, nyebuta asmane sing gawe kuwasa sarta sing gawe jagat
marang Mbah makaping-kaping aku percaya Gusti bakal paring kepadang marang barep kakangku Dimas kadangipun Kakang ora nyono babar pisan kuwi ingkang wigati lan tumapun Kakang ingkang paling becik ing mengkono bubarna kang padha sibu jenengipun Kakang kundur ngedaton yo ngestake dawuh kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Harya Werkudara purna gatining pananggilan sanutasa kundur ngedaton jeluk saking damparan kencana kinapit gambaran gading kadheraken sanggaring peromban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning kewrebon kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata kaya tansah sesanti kamulyane Oh